ini lho Pak Agung ya, jangan ngomong sampe Riko ngomong nah aku gila ada maling ya Pak penpengi aku ini dikepung penpengi dikepung aku ini kepingin duwe ngelmu penglimunan singko karepno aku roh sing ngepung karo aku ya udah lek gue sing peteng Riko aku lho ya apa ya Pak di senteri iya aduh jadi sih Pak engkau tak jauh ngomongan nek anjen kon kepingin duwe ngelmu penglimunan aduh sedih aku tak cerita nih nah bareng pun adus sopan kon sementara iki preyo aja dadi maling dhisik tujuanmu iku wis api kepingin duwe ngelmu penglimunan api mbuna iku kudu meguru nah nek gak meguru iso dimong jin priprayangan gak sembarangan ngelmu iya Pak menik ayo melok aku di jam lampah tender semua mereka bareng tender semua Mbak Yai Dawo Gus Lurah nggih Mas enten apa niki lho kula ngejak anak kula jenenge Ngadimin ben bengi dadi maling ben bengi dikepung kepingin duwe ngelmu penglimunan supaya sing ngepung karo iki sini kira sing ngepung gampang gampang wis pokoknya manggon gue kini kune wis katam tak kandangi mulia tadi wong sakti kun nggih Gus Lurah pun sampai tinggal mantu dituturi Ngadimin nggih Mbak Yai kon kepingin duwe ngelmu penglimunan nggih pantes nak wong tikdaya kok jenenge Ngadimin. Ngadimin tukang kempit. Jenengmu ganti dhisik ya nak, umum durung dikenal karo arek-arek iki. Nggih lah. Jeneng Nomus. Mulane anak niku dijenengno sing apik. Dewak lek kaya napa insyaallah jange ketemu apike. Dadi jeneng Ngadimin iku gak pantes nek sakti. Aja cacak kok sakti. Gelek diundang ngaji ngene nek Ngadimin yo gak pantes. Pratokole oleh cerita ngono acara ingkang terakhir. Ngono. Kula kali panjenengan monggo midhangetaken. Nah, ingkang badhe medhar sabda Al Mukarrom Romo Kiai Haji. Gak gelem banter pengajane. Ana maneh munggah nang podium lah arek-arek bengok-bengok. Ayo men. Jeneng apik dicocokno karo kedudukan ing bis tongkang. Dibae teng mriko didhawuhi kon nggo kene. Pokoke iso ngrawati tabunge bedhug. Gak sampe ilang. Mesti sakti. Wis saiki cukup entak kowe bedhug. Coba
singit no. Tugur peduk kamu nih. Bentongan kamu nih. Asar maghrib isa subuh kamu nih olahan itu kamu. Oleh jubo ada singit lo. Warek pondok berikan di konem menkoi setia datang romo ya ini konem mana? Yo gak butuh tukaran masih ono sing jupu yo gak dilono. Jarno bareng wis peduk kamu ni belas hari-hari ni ku sopan datang bayai mbah opo yo nopo mbah tabu ini lo di jupu Cak Mustofa. Lah kenal Mustofa. Mari mboten tahu anu, Mbah, mboten tahu muni beduke mekenal. Yo. Mustofa iku arenya kon sing kudu apik nang gone Mustofa, ewang ngono mong iku ngono ya dulurmu, kancamu, besok nek dadi wong jange melok-melok berjuang bareng-bareng karo awak. Oh, noe, kembang gitu. Tinguno, stopa ditindak kembali, mus dalam. Ya, boleh peduki kata umum ni, kentong aneh kata umum. Gih, bukan jadi pulau betul. Ya, sing penting gak iso hilang gih pun pulau rawati. Tapi ini dia. Kapan duhur kentongan kita pun dung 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 kita pun hari ini rapat orang gini apa peduk gini apa kentongan hari ini tengok-tengok gue tersan tadi yo kamelo ada kamelo pujian dengan yo kamelo sembahyang wong tugasnya jadi kau kena aku peduk kau kena iling-iling kojo-kojo wis didawi yahi resah resi iki ono arenya iki itu lur dewe jenenge Mustofa ditugas nombah yahi aku peduk kau kena rongan gak diajak kau cuma mengunuh jangan mengunuh tersinggung no jangan mengunuh mulai bau ono seneng ngrungokno nang eta ono sing seneng ngaji ngono aja dilono lho ngono juga ngono asalah usume mas bayang tengok ngene kritisan ngaten iki sembayang buyar ki melok buyar sesuai santri-santri sopan warna ini dulu bayang sopan Mustofa singgi serak kebepar nek nabuh peduk nabuh kentongan pas waktu tapi mati nemu dengu timbali Mustofa bilang kon wis regep nabuh kentongan nabuh peduk pirang-pirang dino nggih kon iso adzan saged wae suarane cilik gak enak lho mulane pe menawa ono adzan suarane gak enak aja dilono kadang-kadang sing koper niku ngrono ono wong sregep adzan ngene dilono maka saatan suaranya kaya cemek istabalah cerita disik Masya Allah maafkan suaranya kaya enak suaranya cemiri mari agak dengok-dengok wis gak ngurus ana wong sembahyang gak ngurus sing penting tugase mari aku kentongan ngoten wong tuhu niku kaya ngoten niku sing diarani jahadu
pinan teman dengana mesti tinemulana hadian aku sebulana dan yang takon ayat ini wau kono juduli lana hadian aku sebulana jadi kesialah mesti tak duduno oh no apa sing dadi tujuan pun ngaten niku kocok-kocok ngoten sowan bayai kipun pirang-pirang dino adan yai iya suara ni cupi ni gak enak ya kate diprotes mbok kanca-kanca wong iku suara dudu suara pesenan kok sasen iku wis dapatan gak enak bareng ngoten terus lah matur nggih tengu-tengu iya gak titik ta wong ngono kok kesusu mulane masih saiki ono ada padha nabuh nyengkre selaya tunggal iku kacau Maria dan gak sembahyang ya wis kaya iku seperlu akhir arek kaya ngoten arek-arek kondo nggih anu mawon Mbah kersane komat timbali Mustafa nggih kondisi komat sakit Mbah sih unen-unen dan saya itu Maria dan dengan hari-hari saya pujian biasanya dengan kau pujian ini ku pada wisudro Allahumma sholli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil ahyar wa miftahi babil yasar Sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil adhar wa ashabihil akhyar adadani amillahi wa hifdolik no, anjane kayane pujian ni kudu gaya remek no, wadah noleh metiti kurang asik kermang, kermang ni kudiarani sholawat badawi sugero sesuai ke tiron iso pujian oh no jadi nabuh pedek nabuh pendongan adzan pujian komat hari komat nyingkri hahaha saya itu ya jono komat nyingkri itu ya jono no, no. Wis api dalam wis ngunik wis api loh no bangannya gak belas Masya Allah saat ini sing ngoten niku kata apa yang dibakas sing ditakut niku malih napa niku wau dari sepeda parkiran nanti mari sih diurus parkiran ngono lah hadirin pun bareng kaya ngoten dijauhi malih diwuruhi dungane sembahyang diwurui wiritan dadi mbahyai Mustafa niku belas gak ngaji tenggeriko niku nabu peduk nabu kendongan adzan pujian komat jamaah terus sembahyang sawiritane bayai dawuh dateng santri nama canggu dung sumur sewano mbak lurah singo jenis merini anak ikong konyusil saiki anak wis dadi wong sakti mulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laisa syadidu bisyurah wa inna masyadidu mayabliku nafsahu indal wadab sing diarani wong sakti iku ora kok wong menangan nek bandingan tapi
tapi sing diarani sakti yaiku wong sing iso ngalahno hawa nafsu. Ngoten niku pandangane. Saiki wis dadi wong sakti. Buktine tapi bentuke gak sampe ilang. Subhanallah. Ada balura sowan. Napa Kyai Mas? Yoga sampean pun dadi wong sakti. Dadi sampean kudu iso ngomong yoga sampean. Tenggri kini kula latih ngerawat tabu beduk ojo sampai ilang. Di tenggri kau di ngoten yuk nopo carane anak sampean niki iso ngerawat tabu beduk badan sampai ilang. Subhanallah. Bali ngarep dadi masjid, ngarep dalem sing buri dadi masjid sing buri dung sumbang. Balura ngemper ngukit dule masjid gaya kubuk-kubukan wisle tak tukono beduk api iko yang unu, tak tukono kendongan api iko yang unu, tak gaya permanen kon ngukit nile tak geno masjid ngarep buri tak tunggu aku iki nunggu awakmu aja sampai kesaktenmu iku luntur. Nah, tenan iki. Kon kudu iso ngrawati tabuhe bendeng masalah. Wong tuwa biyen anak mesitu ngebodi anak niku lho bab urusan ngrawati tabuhe bendeng kaya ngono telaten iki. Ya Allah, anak mesitu ngono. Jadi dalamnya balura kan gue masjid gak yemperan tinggi ini kalau banyak lura kali Gus Mustofa nih gue masalah jadi kiai model kaya ngoten cik hebati beduk ditabu dewi kendongan ditabu dewi jeding ditimbani dewi ngoten lho ya. Nggih, adan-adan dewi, pujian-pujian dewi, komat-komat dewi. Kadelek santri. Sing penting istiqomah dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-istiqomah min alamatil karomah. Subhanallah. Kaya ngoten iku enten santri. Gemek diwuru adan pujian komat sembahyang jamaah wiritan gemek niku tok anggar santri diwuru ngoten tok wis gak aneh-aneh bareng santri ini tambah kata duwe-duwe akeh matur nang banyak lurah. Mbok apa le Mustofa, aku wis kondo karo bapak, duit ku iki cukup dikai lunga haji, aku kepingin lunga haji njaluk pendonga riko karo bapak. Mbak lurah estri dipamiti ngoten iku mular Mustofa, ojo iling Mustofa muna iling ngonek kon ngunu jati dirimu ngadimin. Iling ngon ngadiminmu uang niku nek iling ngadimin. Subhanallah, Mustofa ini bersih. Temen ojo iling Mustofa mu iling kok jati dirimu ngono nggak dime mulane wong niku nek iling bebek kawite insyaallah lestari selamat tingkah lakune. Mulane rumah tangga sing bahagia niku kudu iling bab bebek kawite. Tak balik nang nggone yu sing takon niku wae.
ngono lho. Nggih. Mergo nek eling bibit mesti bebet, mesti jange bebet. Lho ngoten lho. Lah nek gak eling karo bibit kangite masih bebet, masih bobot jange mopet mabit lho ngoten. Krungu ayu. Merunduh padahal ngoten ngiling ke ngadiminmu nak maular dikandani iling ke ngadiminmu Mekah Medina nak tanah suci Kanjeng Rasul iku podo-podo menungsane tapi suci ojo dipadah-padah nombek awamu mulanya Muhammadun basyaru lakar basari baru akar yakuti ngoten leng ngono saat ini kata hari sumbung aku ngineki niru Kanjeng Nabi leng cik sumbung ngono dan ya nopo rene aku ngineki niru Kanjeng Nabi kok cik sumbung ngono nang Kanjeng Nabi ku njaluk syafaat niru Kanjeng Nabi sak mampune. Dua dakno aku ngene iki wis niru Kanjeng Nabi ya Allah. Oh. Bareng kaya ngoten temen nak ya. Saiki gawe ya pasang giri. Aja sembrono. Gayo monggo aku. Gayo balon kertas. Gede ini sak podo latari masjid siap ada obor sing penter maghrib mari sembahyang sampai isya mari sembahyang isya ngelompok wong akeh obor sumeten balon kertas iku nek mumbul wacana sholawat nang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam payu dene kumpriku ngoten ing rene santri niku pun kathah semajan diwuruh alan pujian komat sembahyang jamaah wiritan meiku tok santri kathah suwe-suwe wong tuane dikandani ngelumpuh kabeh Mbah Mustofa gawe goro-goro dua dimali sing teko ning wewon terus Mbah Nyai Lurah iku kok nek wis miber katut karo lampu iku nek lampune diwasno wis gak ketok keplokono nek iso balik nang latar maneh berarti kon budal mulai selamat masalah saiki mboten nih budal kaji dele utangan mulai nih kaji saat ini sawam bati mulai tegak kaji dele kok ono kaji boleh keloro-loro itu kok ono pola ini gak pasang gini diisi enggak bareng mari sembahyang isya wong ewan melumpuh di sumet ambek dikeploki ya Nabi salam